Ahsanul khaliqin wa huwa ahsanul qailin 'allamal insana ma lam ya'lam wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Para jamaah sedaya ingkang sanget kawula mulyakaken, alhamdulillah dalu punika kita sedaya dipun paringi pitulung kalih Allah Subhanahu wa taala saged rawuh wonten mriki majelis kanthi kawontenan sehat, kanthi kawontenan wilujeng. Mugi-mugi Allah maringi terus menerus dumateng kita rahmatipun. Napa malih kita saat ini wonten tenggene tempat ingkang begitu mulia, masjid paling sepuh, masjid ingkang paling mulia wonten Ngantang niki. Mugi-mugi kita sedaya angsal berkahipun saking para masyayikh, angsal berkahipun saking para aulia ingkang wonten teng sekitar mriki, lan mugi-mugi tempat niki dipun berkahi, tempat-tempat di sekitar tempat niki ugi dipun berkahi kalih Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati, saderenge niki kita sampun bahas ingkang berkaitan kalih musri'atun lil ibadah, bersegera untuk melaksanakan salat. Ngoten nggih. Maksude dimakruhkan kangge tiyang ingkang salat untuk melaksanakan salat itu dalam keadaan males-malesan. Artinya napa? Kita diperintahkan untuk bersemangat di dalam kita mau mengerjakan salat. Nah, sebenarnya ngeten bahwa perintah untuk melakukan ibadah dengan segera niku untuk seluruh kebaikan, untuk seluruh ubudiyah, untuk seluruh ibadah. Sehingga mboten namung salat, seluruh kebaikan kita disuruh oleh Allah untuk kita laksanakan dengan segera. Ayat Quran, wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum, bersegeralah kalian ila maghfiratin mir rabbikum, untuk mendapatkan ampunan dari Tuhanmu. Wa jannatin arduhas samawati wal ardu, dan untuk mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi. Uiddat lil muttaqin, yang itu disediakan untuk orang yang bertakwa. Artinya kita disuruh untuk bersegera mencari ampunan. Nah, ampunan itu datang dari berbagai macam bentuk peribadatan, termasuk kita berangkat untuk sholat itu juga menuju ampunan. Kita berangkat untuk taat kepada orang tua juga merupakan bentuk akan diberikan ampunan. Kita bersegera untuk menuju majelis ilmu itu juga merupakan bentuk lantaran agar kita mendapatkan ampunan. Jadi bersegera untuk menuju kebaikan, bersegera untuk beribadah itu adalah perintah. Napa maksudnya bersegera? Bersegera niku tampakkan bahwa kita niku gak aras-arasen. Jenengan bedaaken antarane kita mau beribadah kali kita niku mau melaksanakan kegiatan-kegiatan selain ibadah. Sehingga diperintahkan sholat niku ya ana kesusu menujunya niku kudu ana beda. Wong mlaku menuju nang masjid iku kudu banter, kudu cepet. Nah, ngoten nggih. Lah kita cepet niku bukan karena kita niku napa memang tabiatnya begitu, jenengan ketokaken bahwa kita niku sedang segera. Nah, jadi beda toh. Wong sing silak pengin petuk karo wong sing gak patek pengin petuk niku kira-kira banter pundi mlakune? Beneran sing silak pengin petuk. Misalkan wonten napa jenenge suami istri sudah lama ndak ketemu, mulih 2 tahun pisan. Kira-kira misalkan nok tengah dalan, tibake mobil niku ngetem muring-muringe bukan main. Iki ngetam-ngetem malih gak ndang teko, napa silak kesusu. Silak pengen ndang petuk. Jadi menampakkan kesusu niku harus ketok. Ketok lek awake dhewe kesusu, kepingin ndang campek, tapi mboten terus lek sepedaan buanter ngobot, napa silak pengen nang masjid. Oh nggih. Tidak memperdulikan keamanan, mboten ngoten. Artine nampakkan bahwa kita niki kesusu, kepingin untuk segera melaksanakan kebaikan. Nah, ngoten nggih. Jadi menuju kebaikan itu kudu disegerakan. Teng Quran malih fastabiqul khairat, berlomba-lombalah untuk berbuat baik. Wong lomba niku lak mesti lek misalkan lomba balonan mesti banter-banteran. Lah, banter-banteran niki bentuk kita niku fastabiqul khairat, berusaha untuk mempunyai kebaikan yang lebih baik daripada orang lain. Lah, niki bentuk kita niku sedang nopo, pingin untuk segera segera nopo, segera menuju kebaikan. Nah, ngoten. Jadi mboten namung ketika sholat kita harus bersemangat, menuju kepada sholat itu juga harus bersemangat. Ketokno, masih jenengan asine ketok aras-arasen. Asine gene ati niki nggih. Wis wong sholat niku lak biasane wong niku nggih wis mesti aras-arasen nggih. Beda misalkan wong dijak napa jenenge sinetrone wis ndang mulai cepet-cepet budal nggih. Wis jam 8 tet, iki jam 8 kurang 5 kok gak ndang budal iki. Waduh, iki ngoten nggih. Niku silak kesusu. Lah, ketika sholat nggih ngoten, kita harus nampak kesusu meskipun tengene ati niki bisa jadi kita gak patek pengen, tapi ini kudu ditampakkan. Nah, tampakno mungkin lek pun ngoten atine dadi terlatih untuk menuju kebaikan. Sebab menungso niku ada dua kekhawatiran. Nopo kekhawatiran? Kekhawatiran pertama, silak kesusu mati. Nah, sehingga kudu disegerakan untuk berbuat kebaikan, nopo? Karena silak kesusu mati. Bagaimana misalkan awake dhewe kadung niat apik, karep wis engko sik, wis ditunda. Ternyata kedahuluan mati. Berarti malah gak sido berbuat kebaikan. Atau yang dikhawatirkan malih akan ada perubahan niat. Napa? Niate berubah. Misalkan ngeten. Sakniki bulan napa niki? Rabiul Akhir. Aku pengen wakaf tanah, misalkan pengen wakaf tanah. Yo gak ombo, paling mek 400 meter persegi misalkan. Pengen wakaf. Soale iki wis aku ki umure sakmene. Ki engko tak gawe sangu. Wis engko ae ngenteni Ramadan. Apa Ramadan iku pahala dilipat gandakan. Pahala dilipat gandakan nok bulan Ramadan, bene nok bulan Ramadan. Nah, niki nggih. Niki misalkan enggak dan kene tak tunda nok ngene bulan Ramadan, apa bulan Ramadan iku ganjarane gede. Terus ternyata ketika masuk bulan Ramadan, masuk bulan Ramadan, wah iki masuk bulan Ramadan, dilalae teng riku wonten sing nawani tanah. Ono tanah pinggir dalan apik pas murah. Gak duwe duwe, ono mek tanah sing arep di wakofno. Terus kira-kira tiap nopo kira-kira? Kira-kira gak sida diwakofno, tanahe malih didol. Napa rubah niatnya? Nggih. Dadi manusia ini dikhawatirkan dua hal. Satu kematian, dua perubahan niat. Nggih. Makanya wonten ulama niku tengene sejarah wali niku ngeten. Jadi seorang wali niku diderekno karo pendereke. Dadi duwe santri ngoten. Ketika waktu niku tenggene tem kamar mandi umum, teng kamar mandi napa teng terminal napa teng napa nggih. Beliau niku siram. Klambine nok jaba niku digawakno karo santrine. Lajeng teng jero jeding niku krungu ana wonten tiyang nyuwun, wonten sail sing dhek niku butuh klambi. Jadi klambine niku lek tiang Arab kan seneng beberapa pakai pakaian beberapa ngoten nggih, tidak cuma satu yo. Jero ana napa jenenge, wonten takwa njaba sik ana gamis, sik ana neh. Nah, biasanya ngoten niku. Lah, wonten wong niku njaluk, langsung bengok nang santrine. "Eh, klambiku kekno sing iko." Nok jero niku ngomong ngoten. Krungu ana wong njaluk. Terus ya napa jare santrine? "Syekh, mbok ngenteni jenengan ki nek mantun siram, gak saiki pokoke. Kekno saiki." Napa? Khawatir lek khawatire niku mangke ketika teng jaba niku niate berubah. Ketika nok jero niku lan krasa kenek banyu enak seger, malih atine loman. Begitu metu sumuk meneh, malih metu medite. Lah, anggo timbang ngoten lebih baik segera melaksanakan kebaikan niku. Nah, maka kebaikan niku, semua bentuk kebaikan kudu disegerakan. Nah, niki yang pertama. Yang kedua napa malih? Karena ketika Allah niku ngrentekno kita berbuat baik, ketika Allah niku ngrentekno berbuat baik, berarti yang memilihkan waktu untuk kebaikan niku adalah Gusti Allah. Dan ketika kita itu menunda mencari waktu yang lebih tepat, niku bisa jadi yang memilih waktu itu adalah kita. Misalkan engko ngenteni dina Jumat. Jumat iku luwih afdol. Wis tak kekno dina Jumat ae. Lah, niki berarti yang memilih waktu itu kita sendiri, bukan Gusti Allah. Ketika Allah ngrentekno saiki ya saiki. Nggih. Ngrentek, banyak sekali contoh-contoh para wali niku, para nopo, para orang-orang alim niku ketika ingin berbuat kebaikan niku tidak peduli, kadang bengi-bengi moro metu. Moro napa? Pengen sedekah bengi iku ya langsung budal bengi niku. Napa? Wedi silak siji, khawatir silak mati, nomor loro silak berubah niat. Nah, ngoten nggih. Niku jadi melanjutkan ingkang kemarin kita membahas masalah napa? Tidak disunahkan kita untuk atau dimakruhkan kita untuk melakukan sholat secara aras-arasen karena ada sindiran dari Allah. Ya napa niku sindirannya, bahwa orang-orang munafik itu ketika sholat, sholatnya dalam keadaan napa, aras arasan. Idza qamu ila sholati qamu kusala. Mereka itu ketika sholat, orang-orang munafik itu dalam keadaan males malesan. Nah, niku mboten mek sholat tok aslinya, aslinya untuk seluruh ibadah, termasuk nggih zakat, termasuk nggih ibadah-ibadah sunnah dan lain-lain niku, semua yang pokoknya bentuknya ibadah niku diharuskan untuk dilakukan dengan semangat dan dilakukan dengan segera. Karena yang memilihkan waktu ketika kita kerentek baik itu adalah Gusti Allah. Pasti lebih baik yang dipilihkan oleh Gusti Allah. Pun. Wa yundabu ay yantaqila li fardin au naflin min maudi'i salatihi liyashhada lahu al maudi'u haitsu lam tu'aridhu fadilatun nahwa soffi awalin. Ben disunnahkan kanggene tiyang ingkang salat fardu untuk berpindah dari tempatnya ketika dia mau mengerjakan salat sunnah. Kenapa? Liyashhada lahu al maudi'u haitsu lam tu'aridhu fadilatun. Agar apa? Agar tempat yang digunakan untuk sholat itu juga menjadi saksi atas sholat yang dia lakukan. Disunnahkan lek wong wis mari sholat fardu terus arepe sholat sunnah niku pindah. Ngoten nggih, pindah. Pindahnya bagaimana? Haitsu lam tu'aridhu fadilah. Selama tidak terjadi kepertentangan keutamaan. Pertentangan keutamaan. Napa pertentangan keutamaan niku? Misalkan dia ada di sof awal. Bagaimanapun juga sof awal niku paling afdol. Lah, ketika dia sholat fardu niku tengene sof awal. Lah, sof awal ini tempat yang paling afdol. Maka untuk sholat sunnahnya empun ngalih di sof burine. Harus tetap. Kenapa? Karena keutamaannya, keutamaan sof awal dibandingkan sof yang belakang itu lebih utama sof yang awal. Nah, biasanya ngoten nggih. Ngoten apa golek cedek lawang ndang mulih? Nah, menisan ngelongi jatahe melaku. Misalkan saiki di sof awal mari nok mburi cedek lawang kok, begitu mari salat sunah langsung bret nggih, ngelongi waktune mlaku nggih. Mboten ngoten aturannya. Aturannya kalau kita niku mau berpindah niku tidak berpindah ke tempat yang lebih tidak utama. Terus berpindah ke tempat yang paling tidak utamanya niki podo. Podo-podo sof awal. Ngoten nggih. Lek tinggene pondok-pondok niku biasane ngeten. Kan jamaah kathah. Lah, mantun jamaah ini kan salat sunnah. Lah, mantun salat sunnah niki masih ada acara. Ada acara. Sehingga ketika niku jamaah dereng buyar, tapi salatnya wis mari wiritan. Arepe ngaji. Lah, niki ya nopo, kersane saged berpindah, kersane saged salat sunat tapi nggih saged pindah, niki ijolan karo koncone. Jadi langsung mundur, koncone cekel. Wis niki wis paham, wis kulino. Dadi koncone dipindah, sret, awake dhewe manggon nek ngene tempate koncone kabeh ngoten. Dadi pindah teng ngene sisih. Nggih, koncone cekel, sisihno kene di tempat itu. Padha oleh fadhole. Ngoten. Niku carane kita untuk berpindah dari satu tempat tetapi tidak ke tempat yang tidak lebih utama. Harus minimal podo. Lah, masjid niku pundi tempat sing paling utama? Tempat sing paling utama niku mihrab. Napa mihrab? Tempat mengimami, tempat imaman niku tempat yang paling afdol. Maka tidak disunnahkan kalau dari mihrab itu sholat sunnahnya berpindah ke sof belakangnya dan tetap di mihrab. Kalau mihrabnya itu luas nggih saged berpindah ke nggih rodok nyisih napa rodok maju, sing penting masih di mihrab karena itu tempat yang paling utama. Pun. Fa illam yantaqil fasalli bikalami insanin. Lek memang tidak memungkinkan untuk berpindah, nah, gak mungkin pindah karena wis sofe puadet. Misalkan lek di kene Mekah niku wis mboten angel pindah. Sementara kita mau mindah koncone juga tidak mungkin, wong gak kenal. Nah, wong liya. Nah, terus ya napa? Fasalli bikalami insanin, dipisah dengan omong-omongan. Jadi ngomong-ngomong yang tidak ada hubungannya dengan zikir, wis ngomong apa ngoten nggih. Aduh, kok apa tengku luwe. Nah, jangan, ini sudah omongan menungso, omongan yang tidak hubungannya dengan wiritan. Lah, niki sudah bentuk dari berpindah. Berarti sudah ada waktu lain. Jadi gampangannya ngeten. Jadi ibadah niki wonten gandengan-gandengan ngoten. Jadi koyok misalkan ngeten. Tiang wiritan niku yang afdol wiritan setelah sholat itu nggih nyambung. Mboten pisah. Misalkan mari salat terus sik kopiku durung tek, wiritane tak engko ae. Dadi nang njaba sik engko silak kopine silak adem. Nah, ngombe kopi sik, mari ngopi terus wiritan. Nah, niki pun hilang kesunahannya. Maksudnya keafdoliyahnya wiritan sak bakdane salat iki sampun hilang. Napa? Oh, lek ngoten gak mari salat tapi mari ngopi nggih. Berarti wiritan sak marine ngopi, mboten sak marine salat. Berarti hilang keafdoliyahnya yang gandeng dengan salat niku hilang. Nah, keafdolan niku saged dengan perpindahan tempat nggih atau perpindahan waktu. Lah, napa perpindahan waktu? Fasoli bikalamin insanin, dipisah dengan ucapan manusia. Artinya ucapan manusia itu ungkapan umum yang tidak ada hubungannya dengan wiritan, dengan sholat. Berarti niku wis dipisah. Lek ngoten itu juga mendapatkan keafdoliannya. Jadi ada waktu yang menyaksikan dia sholat fardu, ada waktu yang menyaksikan dia itu sholat sunnah. Ngoten nggih? Niku. Wan naflu wan naqlu li ghairil mu'takifi fi baitihi afdalun in amina fautahu. Salat sunnah kangge tiyang ingkang boten iktikaf niku lebih baik dilaksanakan di rumahnya. Lebih baik dilaksanakan di rumahnya. Itu jika memang dia tidak khawatir tertinggal oleh jamaah. Ngoten. Misalkan ngeten. Griyane cedek kalih masjid. Griyane cedek kalih masjid. Teng riki misalkan antara kok napa azan kalih komat niku jarake katakanlah 5 menit. Nah, 5 menit. Jarak dekne tenggene masjid niki namung 1 menit atau 2 menit. Sehingga misalkan sholat sunnah qobliyah niku teng griya niki sik nutut. Nah, sik nutut. Maka itu lebih baik dilakukan di rumah. Ngoten nggih? Niku afdolnya begitu. Tetapi kalau misalkan orang yang sedang iktikaf, niki tidak perlu, tidak disunahkan untuk pulang dulu, akan memutuskan afdolnya iktikaf. Ngoten nggih. Jadi iktikaf niku tenggene masjid. Nanti ngeten. Wonten sing tangklet. Lek tenggene serambi jaba niki kira-kira sik sah napa mboten iktikaf? Iktikaf niku teng ngriki tok napa nggih teng ngriko barang? Ngoten nggih. Nah, iktikaf niku ngeten. Iktikaf itu di bangunan masjid. Serambi niku termasuk bangunan masjid apa sanes? Bangunan masjid. Artinya apa? Boleh ndak kita iktikaf di situ? Boleh. Nggih. Lek tenggene kitab sing dimaksud dengan serambi, serambi itu bukan bangunan masjid, nggih, tapi gandeng karo masjid. Niku lek tenggene sing dimaksud serambi tenggene kitab ngoten. Guduk bangunan masjid tapi gandeng ambek masjid. Misalkan jenengan gadah griya di sebelah mriki. Lek masjid niki angel digambarno nggih. Misalkan di masjid lain teng mriki wonten griya. Griya niku emperane omahe niki jejer gandeng karo masjid, ketemu karo masjid. Tapi niki bukan masjid, niki omahe wong, emperane wong. Lek masjid niki penuh, maka di situ juga sah untuk iktikaf. Lho, penak toh? Niki lek masalah iktikaf niki oleh. Tapi tidak diperbolehkan, tapi enak malih teng riku orang yang haid, orang yang junub boleh berada di emperane niki wau, emperane wong. Jadi iktikaf oleh, tapi wong junub ya oleh. Nah, niku nggih. Iktikaf oleh, wong junub ya oleh. Tapi lek tenggene masjid. Nah niki tenggene masjid niki wong junub gak oleh, iktikaf oleh. Ngoten nggih. Nah niki ada keistimewaan, ada kemuliaan tenggene masjid, sehingga yang dimaksud masjid itu bangunan masjid, termasuk serambi sing ada di masjid niki termasuk bangunan masjid. Sehingga napa? Lek niki memang bangunan masjid, iktikaf teng ngriku nggih angsal. Lek bangunan masjid akhirnya podo statusnya. Statusnya nopo? Membuat kotor di situ nggih hukume haram. Mboten angsal. Di masjid itu ada kemuliaan-kemuliaan khusus yang berbeda dengan bangunan lain. Nopo? Mengotori itu adalah haram. Ndak boleh mengotori masjid. Jadi podo statusnya ndek mriko ndek ngriki. Nanti nek ndek ngriki mangan ndek jaba niku ben gak ngrusak karpet ngoten mawon. Asline hukume podo. Nggih, masih teng ngriko nggih hukume tetep masjid, bikin kotor ndak boleh. Makan oleh. Nggih. Mangan mboten napa-napa. Sing penting pokoknya mboten membuat kotor. Yang ndak boleh itu bikin kotor masjid. Nah, pun niku nggih, niki status masjid kadang-kadang tiang pun anu berbeda. Yo masjid iku ya mek kotakan iki tok, iku serambi, mboten, niku tetep bangunan masjid. Sing dimaksud serambi teng kitab niku bangunan lain yang bukan bagian dari masjid tapi gandeng karo masjid. Itu yang dimaksud dengan serambi. Ngoten. Lek tenggene kados teng Lirboyo niku yang diwakafkan masjid niku namung kotak cilik, namung kira-kira ukurane sekitar 8 meter persegi alit. Ini ku tok, liyane sampun dipun tidak diwakafkan sebagai masjid. Nah, kali Mbah Yai ngoten. Nanti lek pondok-pondok itu justru lebih hati-hati. Napa lek sing diwakafno masjid iki tok. Dadi teng ngriku napa jenenge dadi serambi. Serambi bangunan lain tapi gandeng karo masjid, sehingga iktikaf ndek niku angsal. Tapi turu ndek kono wong junub nggih mboten napa-napa. Liwat wong junub liwat kono gak apa-apa, lungguh ndek kono nggih mboten napa-napa. Karena apa? Yang diwakafkan sebagai masjid hanya bangunan kecil kotak niku. Teng Tebu Ireng nggih ngoten alit niku. Namung sak kotak kira-kira teng Tebu Ireng mboten nggih meh sami kali teng Lirboyo niku sekitar 8 meter persegi. Lek sop niku namung sekitar 7 sof niku pun penuh. Pun namung 7 sof mawon pun penuh. Lah niku dadi yang lain niku napa? Yang lain niku statusnya serambi. Bangunan lain tapi gandeng karo masjid. Nah niku lek ati-atine wong dhisik ngoten. Soale ngeten. Jamaah ibu-ibu niku tidak diamankan, tidak aman dari kadang-kadang ibu-ibu niku dalam keadaan napa haid, sehingga orang haid itu tidak boleh diam di masjid. Nah, karena tidak boleh diam di masjid, maka kalau acara ibu-ibu terus kemudian di masjid, ini ku sebenarnya belum, nggih, tidak aman, nggih, tidak aman. Ngoten nggih. Niku napa berkaitan kali iktikaf. Disinggung pisan kersane napa? Kersane mboten lali karena pas kita niku sedang menyatakan masalah iktikaf. Sampun. Ngoten nggih. Iktikaf kudu diniati, pun niat apa dereng niki wau. Pokoke pun lali. Setiap kali masuk masjid, doa masuk masjid, ya napa doa masuk masjid? Allahumma ighfirli dzunubi waftahli abwaba rahmatik. Baik, lek gak apal berarti gak tahu donga nggih. Doa apale donga tenang jeding tok nggih. Ting masuk masjid iki kudu apal Rabbi fil Allahumma ighfirli dzunubi waftahli abwaba rahmatik. Terus kemudian niat nawaitul iktikaf sunnatan lillahi ta'ala. Lah mulai kapan masuk masjid dongane? Nggih mulai masuk bangunan masjid mriko. Lek misalkan lali ndek kono ya ndek ngene lawang pun sampai supe. Di Salam din sing sunnah niki salam din. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma firli dzunubi waftahli abwaaba rahmatik. Ketika keluar masjid doa, Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Nah, niki doa keluar masjid. Terus kemudian ketika di dalam masjid niat nawaitul i'tikafa sunnatan lillahi ta'ala. Ngoten. Niat iktikaf. Sehingga kanggene tiyang ingkang boten iktikaf niku sebaiknya afdolnya niku melakukan sholat sunnah di rumahnya. Atau orang yang ngeten, ketika orang itu khawatir tertinggal jamaah, maka tidak disunahkan sholat sunnah qobliyahnya niku di rumah. Misalkan jaraknya ngriki tenggene mesti omahe nang ngene masjid niku sik 5 menit. Padahal teng ngriki mantun adzan jarake teng qomat 5 menit, sehingga mboten nutut lek ajeng salat teng griya. Lah maka salat sunahnya di masjid. Ngoten. Jadi ngoten nggih. Jadi afdolnya niku kalau ada sesuatu hal yang lain yang menjadikan suatu hal yang lain yang itu lebih utama, dimenangi jamaah niku lebih utama, maka keafdolian salat di rumah itu menjadi gugur. Ngoten nggih, menjadi gugur. Illa fi nafilatil mubakkiri lil jumu'ah. Kecuali kanggene tiyang ingkang badhe tiyang ingkang isu-isuan menuju masjid. Di wong sing budal masjid, misalkan budal nang masjid budal jam 09.00. Wonten mboten mriki budal jam 09.00? Wonten sing tukang resik-resik tok nggih. Sing jamaahe budale ngenteni tarhim, ngoten ngenteni tarhim berarti kurang 10 menit, ngoten nggih, kurang 10 menit. Nah, mubakkirah, jadi mubakkir berpagi-pagian untuk menuju Jumat, menuju salat Jumat itu disunnahkan. Jadi lek Jumat niku dikongkon isu-isuan budale nang masjid, kecuali kanggene khatib. Nah, cocok niki. Kecuali kanggene khatib. Lek khatib niku sebaiknya mepet karo khutbah. Kenapa? Soale lek khatibe wis teko niku catatan absene malaikat. Nah, absen sing masalah afdholiyah niku ditutup. Tadi begitu khatibe pun dugi niki malaikat sing jaga lawang masjid niki nutup bukune, khatibe wis teko tutup. Ngoten. Berarti napa? Wong sing teko keri-keri wis gak kebagian catetan. Nah, sehingga lek khatib niki saene dugine mepet khutbah. Kenapa? Berarti masih memberikan kesempatan kangge tiyang sing teko telat kersane tetep angsal fadilah oleh keutamaane napa budal nang masjid rodok awal. Ngoten nggih. Khatib teko jam 09.00. Nggih. Gak oleh kabeh wong-wong niki. Nggih. Khatib teko jam 09.00 wis duisi nang ngarep. Waduh, malaikat wis ngalih ket mau wisan nggih, ngalih wis beneran khatib wis teko. Ngaso yo ngaso ngoten malaikat nggih. Malaikat ndang ngaso. Pun niku nggih. Kangge tiyang ingkang isu-isuan bedal nang masjid, maka sholat sunnah qobliyah Jum'ahnya tetep saene dilaksanakan di masjid. Ngoten. Soalnya Jumat niku kan mulai ini masuk waktunya ketika matahari sudah kenceng, sudah nopo istiwa. Ini khusus Jumat. Kalau zuhur itu setelah lingsir, tapi kalau Jumat boleh ketika istiwa. Ngoten. Au ma sunna fihi al jamaah, atau sholat sunnah yang memang disunnahkan dilakukan secara berjamaah. Niki tidak dilaksanakan di rumah niki afdol. Misalkan sholat tarawih, nggih, sholat tarawih cara mriki niku tidak disunnahkan dilakukan di rumah. Ngoten. Awarota fil masjidi kadduha, atau sholat sunnah yang kadang-kadang sering dilakukan orang di masjid seperti sholat duha. Niku seperti sholat duha niki nggih tetep di napa sunnah dilakukan oleh orang-orang itu, dilakukan di masjid kalau memang sudah waroda, sudah biasa dilakukan di masjid. Jadi ngeten, ketika tiang niku mantun salat subuh, ngoten nggih, mantun salat subuh niku kadang-kadang tidak langsung pergi, ngoten. Ngenteni salat duha. Biasa lek teng pondok-pondok ngoten. Dadi mari anu terus langsung ngaji, mari ngaji langsung salat duha. Nah, niki jamaah kalih napa kiyaine di teng pondok niku biasane ngoten, mari subuh, salat subuh terus mantun wiritan terus ngaji sampai duha. Lek sakniki kira-kira duha nggih sekitar 5:30 nggih, sekitar 5:30 niku waktu duha. Nah, napa dipun ngendikaaken idza qa'ada makanahu bi dzikrillahi ta'ala ba'da sholati subh ila an tattali'a asyams li anna dzalika ka hajjatin wa umratin. Tiang ingkang salat subuh terus kemudian tetap berada di tempatnya untuk dengan zikir kepada Allah sampai terbitnya matahari, itu seperti haji mbek umroh. Nah, jadi jenengan mari salat subuh terus wiritan utawa maca Quran sampai terbitnya matahari. Niki padha kalih napa? Haji mbek umroh. Lumayan nggih, mboten usah daftar, gak usah antri. Ngoten. Lek misalkan jan gak ono penggawean napa-napa, wis timbang di omah nglamun karo ngentekno rokok, nggih wis di masjid mawon wiritan, mari salat wiritan sampai terbitnya matahari. Niki kahajatin wa umrotin, seperti haji kalih umroh. Lajeng nopo sebenarnya kenapa kok sholat sunnah niku sebaiknya dilakukan di rumah? Jadi ngeten, sholat perkara-perkara yang wajib, ada perkara yang wajib, ada perkara yang sunnah. Perkara niku lek wajib itu sebaiknya dilakukan secara terang-terangan. Sebaiknya dilakukan secara terang-terangan. Untuk perkara yang sunnah itu sebaiknya dilakukan secara sirri, secara tidak tampak. Kecuali memang ada keinginan, ada harapan, ada orang lain yang mengikuti jejaknya. Ngoten. Sehingga sholat sunnah qobliyah kalih ba'diyah niku sae dilakukan di rumah. Napa? Karena kalau di rumah itu ab'adu minar riya, lebih jauh dari, jadi kemungkinan akan pamer niku kecil. Soalnya di omah sing roh gak patek ono, ngoten lek teng griya. Termasuk sedekah-sedekah yang bukan sedekah wajib niki sebaiknya dilakukan di rumah atau sebaiknya dilakukan secara sirri. Nah, ngoten nggih, sebaiknya dilakukan secara sirri. Makanya tahajud itu sebenarnya yang paling utama tetap di rumah. Mboten tengene masjid. Cuma biasanya menjelang napa tanggal mulai likuran niku nggih, jamaah nok masjid salat tahajud itu sebenarnya mboten afdol. Tetap yang afdol niku dilakukan di rumah. Tapi lek ndek omah malih gak sembayang, ya panggah afdol nok masjid, ngoten nggih. Lek ndek omah malih gak sembayang, tapi lek nok masjid sembayang ya malih apik nok masjid. Tapi misalkan napa jenenge dia ingin lebih afdolnya, tetap afdol di rumah. Ngoten nggih. Di rumah bahkan lek ngene sebaiknya lebih sirri lagi. Sudah di rumah di dalam kamar. Jadi lebih tidak diketahui orang-orang. Ngoten niku salat tahajud niku yang paling utama di rumah, di dalam rumah, di dalam kamar yang tidak ada orang yang tahu. Kenapa? Karena itu ab'adu minar riya, lebih jauh Lebih jauh dari sifat riya, lebih aman dari riya. Ngoten. Sampun sementara niku sakderenge kula lanjutaken, menawi wonten ingkang dipun diskusikan monggo. Wonten nggih? Kula lanjutaken. Wa nudiba li musallin tawajjuhu li nahwi jidarin. Dipun sunnahaken, disunahkan bagi orang yang sholat itu dia mendekat menghadap kepada semacam tembok, semacam tembok atau semacam nopo soko nopo soko cagak, nanti nggih cagak, atau menghadap semacam sesuatu, kayak misalkan di depannya ada soft orang lain. Nah, niku nopo tujuannya? Tujuannya supaya diketahui dia itu sedang sholat. Nopo lek wis diketahui dia sedang sholat, dia aman dari ada orang yang lewat di depannya. Ngoten nggih. Jadi kersane wong niku eruh lek kita niku supaya orang niku tidak aman dari dilewati wong nok ngarepe niku sebaik ketika sholat disunahkan untuk menghadap nggih lek teng mriki nggih pun moro-moro ndek tengah ngoten, pomane ndek pinggire lawang yang ada banyak kemungkinan orang akan lewat di situ, ya nopo menghadap ke tembok atau kalau ada cagaknya nggih menghadap ke cagak ngoten. Fanahwi aso maghrurah atau semacam lek gak ono misalkan wis ngene tanah luas dikai cagak napa teken deleh ngarepe. Lek ngene montor niku biasa dikai napa segitiga pengaman niku nggih, lek ngene mobil mogok niku lek dikai abang-abang. Lah niku nggih. Niku maksude agar orang niku tidak melewati di depannya. Ngoten. Ya, karena emang sangat dilarang sampai Kanjeng Nabi ngendika ngeten, lau ya'lamu almar baina yadayil musalli madza alaihi minal itsmi lakana ayyaqifa arba'ina kharifan khairan lahu min ayyamurra baina yadayhi. Seandainya orang-orang yang mau melewati di depan orang yang sholat itu ngerti seberapa besar dosanya, tentu dia akan mau menunggu bahkan sampai 40 saat lamanya, 40 jam atau 40 tahun ngoten. Itu lebih baik baginya daripada berjalan di depan orang yang sholat. Nah, niki tapi dalam kondisi ketika dia sudah memenuhi persyaratan. Nah, menapa muni persyaratan? Lek misalkan wong niku salat sak karepe dhewe. Nanti wonge salat sak karepe dhewe. Salat moro-moro ning ngene pinggire lawang. Nah, teng ngriku biasa digawe wong liwat. Lek ngoten niku nggih mboten dosa. Karena musoline tidak memenuhi standar, tidak memenuhi standar keamanan. Sehingga sami kali peraturan tengene lalu lintas niku. Lek ana motor mogok gak dikai palang merah, lek ana motor liya sing nabrak niku ya gak kena disalahno. Nah ngoten lho nggih. Artine ngoten. Artinya napa? Ketika tidak memenuhi standar, maka dosa itu menjadi tidak berlaku. Lek misalkan wong salate sak karepe dhewe di tempat yang tidak, yang di situ tempat orang lewat, dia tidak membuat satu tutup sama sekali, maka orang yang orang yang jalan itu tidak bisa disalahkan. Jadi gak dosa. Atau misalkan ngeten, soft depannya masih kosong, ngoten, soft depannya masih kosong. Dia sholat nok ngene mburine soft sing kosong niki wau. Lah ketika ada orang mau lewat arep memenuhi soft ngarepe, otomatis ngliwati wong niki. Niki mboten napa-napa, mboten dosa. Kenapa? Karena dia ceroboh, tidak mengisi shaf depannya yang kosong. Ngoten nggih? Saya terami nggih. Jadi ketika shaf depannya kosong kan pun khawatir. Wah, aku lek ngleboni shaf sing kosong iku, iki malih ngliwati wong sing salat. Nah, ngliwati wong mboten napa-napa, tidak dosa. Nggih, tidak masuk dalam kategori dosa orang yang lewat di depan orang yang sholat. Kenapa? Karena orang yang sholat itu tidak memenuhi standar keamanan. Nggih. Nah, makanya diberikan batasan-batasan gini, lek encen kamu itu sholat, lek encen gak ono tembok, ya kamu beber sajadah. Beber sajadah. Atau kalau memang ndak bawa sajadah, yo apa kok gawe batas. Lek ngriki digambarno fal yakhut khotton, lek ting lemah misalkan, jadi dikai garis karo karo jotik sret sret. Nah, menunjukkan kita sedang sholat ben wong gak liwat ting riku. Nah, ngoten niku nggih, niku batasan yang kita itu tidak diperbolehkan melewati di depan orang yang sholat. Terus kemudian lau ta'aradat as-sutrah wal qurbu minal imam awi safil awal famal ladzi yuqaddim, qala syekhuna kullun muhtamalun. Ketika terjadi pertentangan antara sutroh, sutroh tadi maksudnya tutup ben awake dhewe niki napa aman, atau dekat dengan imam, mana yang diutamakan? Atau misalkan di shaf awal, lek misalkan kita niku di shaf awal terus madono gak ono tutupe, misalkan jamaah teng mriki, nah, di teng mriko sret niki shaf awal iki gak ono tutupe, ada sangat kemungkinan diliwati karo wong. Nah, ngoten nggih. Atau misalkan lek ndek shaf awal gak napa jenenge malih jauh, ngeten. Lek misalkan dhek niku memilih tutup niku malih adoh karo imam. Nah, niki ya napa? Nah, niku sing didahulukan adalah kita kullun muhtamilun, ini melihat kondisinya. Nah, yang penting napa? Bisa jadi nanti didahulukan shaf awalnya di dalam masjid, di dalam masjidnya Kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sedangkan kalau di luar masjidnya Nabi, maka yang didahulukan adalah shaf awal. Ngoten. Bukan shaf yang awal. Sampun. Wa idza shalla ila syai'in minha fayusannu lahu wa li ghairi daf'u marin bainahu wa baina sutrah al mustaufiyah lisyurut. Ketika dia niku salat sudah memenuhi standar, wis memenuhi standar, misalkan wis beber sajadah utawa wis nok gene ngarepe cagak, nok mburine cagak nggih, kok nang ngarepe cagak, nok mburine cagak. Ternyata masih ada orang yang mau lewat, maka disunnahkan baginya untuk menolak atau orang lain, baik dia atau orang lain. Wong ndek pinggire, "Heh, sik salat." Nah, nggih. "Heh, sik salat, ojo dilewati." Atau dia sendiri ngatong tangane ngeten. Oh, tapi kadang-kadang wong niku gak, wong sing gak paham dipikir ngejak salaman. Tangane ngeten sret malah dijak salaman, padahal menghalau ben gak liwat ndek ngarepe. Tapi mergo gak paham dipikir ngene ngejak salaman, langsung disalami ngoten. Ya napa niki salaman niki? Nggih. Ya napa hukume salaman niki? Nah, salaman niki mboten napa-napa, pokoke mboten sampai mbatalaken salat. Nek sing ngrepoti wong wedok liwat ngene langsung disalami nggih batal nggih, langsung batal. Pun niku para jamaah sedaya ingkang sangat kawula hormati. Mugi-mugi ngaos sekedap niki kalih Allah dipun paringi rahmat sehingga menjadikan ilmu yang bermanfaat kangge kita sedaya, lan mugi-mugi barokah ngaos kita dalu niki Kita sedaya dipun paringi umur ingkang berkah, rizki keluarga ingkang berkah, dipun paringi negara ingkang berkah, pemimpin ingkang berkah, lan mugi-mugi sak wanci-wanci kapundhut kita sedaya mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Wallahu a'lam bissawab. Mugi nyuwun pangapunten sedanten kelepatan. Monggo kita akhiri kanthi waosan suratul Fatihah, dipun lanjutkan kali doa kafaratul majlis. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa salafis salih wa ila ma nawa salafis salih wa ila hadna Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la astaghfiruka wa atubu ilaik. Kirang langkung nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.